Ngomong, nopo bedane fatayat karo musliman? Lah kasih mulai bisa. Fatayat yang ngomong, kiai, nek muslimat tua, ora bedane neng fatayat mambune reksona, angger muslimat mambune remason. Iya. Allah, macayat kursi mboten saged. Macan om mboten saged, saestu. Kula wah, geter sampai ambekan mawon kangel kados ditekek. Akhirnya kula niku ngomong apa mboten saged. Oh, niki maaf. Ning ati kula, ya Allah ya Rabb. Telan barokahipun Ratibul Haddad. Niku Pak. Kelawan bareng Ratibul Haddad. Begitu ning ati, ya Allah. Ya Allah, tolong kelan barokah Ratibul Haddad. Syuk, langsung ucul Pak. Oh, berarti bacaan sing istiqomah itu bisa untuk membantu kita semua. Kami pengurus Himas berkah. 129 Pondok Pesantren As-Salafiyah belum lagi menyatakan satu bersedia dan bertanggung jawab terhadap terwujudnya alumni yang memiliki keagungan teladan dalam beribadah dan berakhlakul karimah. Dua, konsisten menjaga dan memperjuangkan kehormatan alma mater Pondok Pesantren Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Nang ngimpi ketemu wong tua atau ngendi wae ketemu kiai ne sampean. Lah, ini kan wis hancur. Umpamane kiai apal Quran, alim ya mungkin ora hancur. Contohnya apa? Syekh Nawawi niku sudah berapa ratus? Syekh Nawawi sudah 93 tahun. Syekh Nawawi Banten. Sayyid Muhammad sudah 13 tahun. Waktu saya itu kalau tengri kau teng Mekah, Sayyid Muhammad. Niku wis dibuka ping telu esi utuh. Neng Mekah niku angger wis kira-kira wis bosok, mangke dibuka, terus mangke balunge dipindah, go gantian. Sayyid Muhammad dibuka sudah 3 kali, taksi utuh mambu wangi. Angger nyong tau durung mati wis mambune penguk. Nggih mboten. Mane pas kula niku maca-maca kitab. Ana seorang kiai ulama ababe niku bajin. Kena puasa terus. Barang akhir isin nyong angger ngimami keting jare ababe kula meneng mburi mambune baleng. Akhirnya Pak maca sholawat ketemu kanjeng Nabi. Hebat nih wong. Kenapa puasa terus sih? Padahal nyong ora tau puasa ya ketemune dudu Nabi yo. Ngoten, ada ketemu setan ba untung. Dan iku terus ngimpi ketemu kanjeng Nabi diwarai maca niki. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyyit thahir. Niku akhir diwaos. Kam adadu? Pira jumlahe masih tak sekerepmu. Akhir diwaca Pak, setiap bar sembahyang ping 100. Terus begitu maca niku terus oli setu setengah bulan langsung mambune ical. Dadi mambune ical alhamdulillah. Pas nyong maca kitab, kalau maca kitab dalu esuk-esuk wonten tiyang namu. Namu Pak. Niki dereng seminggu dereng. Wong kula mutolaah malam Senin afdhalus shalawat li sayyidi Sadat. Wonten kitab afdhalus shalawat li sayyidi Sadat. Nyong maca kuwe bengine ndang jerong ati ah nyong tak ngamalna dewek. Ih, enjang niku anak tiang teka teng kula. Namine Son Haji tiang berbesmili pun kang haji kula. Riyen sih kula niku sing wadon nyuwun pegatan mawon
bisa nih anggir kula merk-merk jari mambune kaya mambu tai penguk kula wake padahal kula tas adus tak nopo bersih tapi anggir merk yang si watun buten purun mambune penguk mambu tai pes mambu tai niku pripun kaya kula durung amal nah wisana sing jaluk pak oh maaf son nyung nembe lagi bengi ya. Anak ulama puasa terus ababe mene baleng sehingga ngger salat niku nguri makmume pada aduh beli peta akhirnya maca selawat kok mimpi ketemu kanjeng Nabi are nyoto nang ketemu Nabi kur oli kitab lagi bengi menyang maca niku kok kongon maca Allahumma sholli wa sallim ala nabi tahir kayak ketok pak ping pinten jumlahe lah kam ada tuh pirang jumlahe sakarepmu datuli kula badhe diparingi mboten iya endah bojone aja yang ngecak pekatan ya sing mantep tapi kon kudu hadiah kepada karena nabi para wali tuli nyong dine Fatihah ya ya sing nae nyong sih mboten datuli pipen ya doane endah nyong panjang umur tuli nyong endah jamu bu baleng lha niku wis to Allah maringi endah jak kewirangan soalnya kau balik pengurus PBNU takonik burah bisa kan ngisin-ngisin nah dilalahin dalunya niku macan niku jadi kayak pinter pak tapi nyora kandak nyong nembe oh kanjeng Nabi Nabi Tohir kanjeng Nabi suci baunya wangi nalika kanjeng Nabi lewat niku semerbak di lingkungannya diwacakna niku ndadosaken awak kula lapanya sami sing gelem nglakoni diparingi mambune bagus men Pak wonten Pak sing awane arek kula niku cerita karo kanca istri niku mi ge nyong oleh selawat mi endah jam mambu kelek mi ngaten ora usah ngoreksona ora usah menawa kula sing ngomong sih apa bedane muslimat karo fatayat fatayat yang nomo kiai ne muslimat tua ora bedane ning fatayat mambune reksona angger muslimat mambune remason bisa digemuyu bener Bu masuk begitunya lagi obrol ujug-ujug kep mboten tahak mboten anu mboten ujug-ujug mboten saged ngomong kula ujug-ujug mboten saged ngomong kados repening ya Allah maca ayat kursi mboten saged maca napa mboten saged saestu kula wah geter sampai ambekan mawon kangel kados ditekek akhire kula niku ning ati kula ya Allah ya Rabb telan barokahipun Ratibul Haddad niku Pak langsung ucul Pak oh berarti bacaan sing istiqomah itu bisa untuk membantu kita suatu saat terus kalau gak ada yakin ya sampean biasa macakan alam nasroh setiap badas sholat minimal ping 15 setiap badas sholat maca surat ikhlas ping 10 pasti ada asarnya pasti ana faedah lan gunane sebab jarang ada tasawuf memakan at-takrir yufidu takrir nek wong mengulang-ulang bacaan itu berfaedah qorro netep at-taqrir yufidu taksir nek wis melekat niku berfaedah membekas at-taksir yufidu tanwir kalau sudah membekas akan bersinar maka sampean ora usah kakan amalan sing penting sajuil terus menerus jadi sahabat bertanya dengan kanjeng Nabi ya Rasulullah ayyul a'mal khair di amal sing paling bagus kanjeng Nabi jawabnya khail a'mal adwa muha wa ingkola sebagus-bagusnya amal sing langgeng walaupun satitik paham betul? Kula niku padahal maca Ratibul Haddad paling malam Jumat tok pak gitu ya teng Mina niku musim jemaah haji niku biasanya para jin-jin juga haji jin juga haji pak jin muslim haji lain sampean angger wonten Mina bukan kau tahu nikah pangkat haji kudu ake zikir marang Gusti Allah
Allahumma. Malah di mana kita mengakhiri umur dengan ucapan la ilallah, insyaallah ciri-ciri husnul khatimah. Oh gak ruwe kula di dalan yang terobong awake kula, kula nek wis wong ora gagah dhuwur tok wagu, walaupun nyong wis bosok nang kuburan niku bentuke ruwe kula kaya kula wagu niku, paham? Wis kaya bahaya dhewe ora arek-arek kamu wah kaya Gusti Allah kok. Oh, ngaten wallah alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.